awan-awan jam siji kurang seprapat. Enaknya apa? Ya nyeruput kopi gitu, ini kopi ini karo nyandeng udut. Ketoke udute mentereng. Ning kretek wae. Sadu. Oke awan-awan enake apa wis nyeruput kopi. Rasa mikir sing warna-warna. Bisa nyeruput kopi. Wis marem saknane. Lali kabeh biasane. Wis ngono wae, wis ngene wae, wis videone semenitan kok. Wis monggo nyeruput kopi.